Jumpul. Ora. Oh, wis meneng wae ngono kuwi wis ayu jan, ayu iki. Tibong. Ora tiba ora. Gambare ora keton. Miring-miring kuwi kan lek dira ora ketok gambare. Ya jan Bu Yudi selik dira. Ma, isen-isen apa kuwi? Lah apa sih? Lek itu ada yang statusnya duda enggak? Ini Lik Dira mencari pasangan. Yo Lik yo. Yo kan Lik Dira ngelek pasangan toh? Wong anu prawan cilik rung tukul. Prawan cilik rung tukul untune. Pokoke siapa yang merasa ganteng sugih kudu sugih kudu sugih yo. Kudu sugih yo Lik yo. Iya. Anggo ora sugih aku wegah. Pokoke Lik Dira golek bujang lulusan SMP apa SMA laulilah ya. Datang suki ya silahkan melamar ke Biung Tira. Biung Tira lagi mau menyeleksi golet anu bapak walon ya iya dan hari ini Lik Dira mau masak apa nyajal ora ngerti opo lah masa ora ngerti masak gue apa gue nyajal apa kuwi jenenge Lik muntul merek telo apa telo pendem apa telo rambat? Telo pendem itu telo rambat. Ora jelas lek dirahi. Telo rambat. Oke, anu gratisan mbok kowe mbok? Dine sapa njajal? Nang bas. Nang bas. Ngomong matur nuwun ora nek dine ngono kuwi? Matur nuwun Mbak Bas. Nggih Mbak Bas. Adik saiki agek arek nggae video ngono kuwi ngomong. Iki Mbak Dira arep gawe video. Apa lombok? Engko bahasa yang guyu. Ya, mung pengin duwe pacar SMP aku ning Mbah. SMP apa SD? Kuwi kodol ora sih pesone lek ndelok tak caki aja nganggo kuwi lah, lek ngecaki lah. Wong malah angel nganggo iki ndi sih? Ilang. Ki lho nganggo ngene iki. Malah ora ndrawasi. Nah, kan saya pinter tuh ya. Ini kan malah gampang gue. Weh, sempet kan Lik? Nah, sekarang hari ini apa Lik? Iya, ora kekandelen. Iya, ora kandelen ngene iki. Nek dhewe lengen sak ngene iki, engko cepet sugih. Iya kan? Hati-hati. Hati-hati. Ya udah dicus dhisik setelah pokoke anu. Cus. Arep gawe apa iki jenengane? Gawe apa ya? Orang ngerti lah pokoke anu bikin muntul, diublek-ublek dadi panganan ora enak. Yo, aja padha melu-melu gawe panganan ngene iki. Ngono pilek ngomong dhisik lek cepet lek. Ngomong dhisik. Biar gawe panganan enak. Panganan enak. Yo Mas yo. Yo Mas yo ngono kuwi. Yo Mas yo. Yo Mas yo. Mas sayang. Mas sayang. I love you. Kuwi kudu isin lah. Kuwi pirang wulan meneh to kluntune kuwi. Iyalah. Sesuk ya. Sesuk aduh kluntune. Wis nyat seragam urung. Sesuk sekolah Senin. Lek dikira kepriwe sih? Wis entuk unggah-unggahan. Wis unggah-unggahane iki. Tokoke sepatu, seragam sepes tokoke kok mau. Abang putih dasi ya. Ngesuk sekolah kelas 1 kunciran rambut e. Ya pun dicus. Terus. Kepriwe, Lek? Iki genine cilik kompore ya, ora iso gedhe ya. Pancen semene iki cilike kok mandan suwe dan sekarang Lik Dira lagi ngrebus air di dandang untuk ngukusi muntulek ya. Arek cemplungke saiki apa mengko? Lik Dira mrene wis saiki wae lah Lik, cemplungke saiki wae lah Lik. Heeh. Nah, wis. Weh. Nah. Niku Lik Dira ajeng lebetaken anu nek kuwi apa jenengane? Muntul. Ya, kalau orang Malaysia menyebutnya sebagai kledek. Nah, cemplungkan saja ini kita rebus sampai kuwi gegeden apa ora ora lah ya men weh. Wong cepet iki lek pilek. Ora apa-apa toh? Ora apa-apa. Nah, monggo Lik diolesi Lik. Niku Lik Dira karo ngomong agek Lik Dira agek loro untu ya. Dibuka iki. Lik Dira agek loro untu ora? Agek loro untu Lik Dira. Ora. Kok Lik Dira dina iki ayu to? Maisuk saka ngendi? Tas arisan. Oh, arisan. Gini lambene pucet ra nganggo lipen kuwi ra nganggo bengesan. Wis lipenan mau. Nganggo kinang, nganggo tubang. Iya. Walah, yo bujange kok mlayu. Nek ngono kuwi carane kepriwe?
Tuh, Litira lagi anu ya ngolesi cat tangan dengan minyak goreng. Ki piro ngene iki le tuku lek. Selusin. Selusin piro? Paling 10.000 yo nek apa ra oleh nang kene. Nang Batam oleh 11.000, 10.000 iki. Eh mikire dawa orang ujian ngono kuwi. Oh walah, ngono kuwi suwe ning Jawa apa rambut HP ora kita. Ditakoni ta kepenak bae le semar. Oh, tapi kelalen. Oh, kelalen dodok dhisik. Nek panci ku aku ngenyangi 30.000. Oh, itu panci yang buat ngukus harganya 30.000. Padahal ini awake piro? 50. Apa suwi ta? 35. Yang 30 ngi 35 karo tetep gelas yo. Tutup gelas kantong sekawan pokoke oh, gangsa. Zaman saiki mulai tutup gelas angel yo rata-rata ora tutup-tutupan gelas pe zaman biyen yo. Zaman biyen kan tutup gelas terusnya sore dari lambaran kan. Saiki ora ono ngono kuwi model-modelane. Tepung yang akan disiapkan ada dua jenis, tepung beras biasa sama dhewe duwe aji mbok ya. Ono kan ya ono. Ono akeh rumangsaku tapi yo mbok. Rumangsaku tok mawak weruh kayane. Gula pasir anak. Aci anak, we, ki aci mbok, we, nikule konten aci, wis rampung pilih, leh nganu, leh ngoleh selesai, wis rampung, gula pasir nang kono nora, nora, nang toke sorano gula pasir kentek, walah, lek Tira, mengani gula pasir, iyalah, opo ono sing ngapeli wingi, engko tak timbangi dhisik lek, iki aci ne perlu rong on, tepung berasnya perlu 1 on, gih. Kui dipencet iki ne lho Le. Nah, iya kui dipencet. Nah, kui kan urip. Nah, kui wis urip. Iki ne rong on Le. Iki kan isih nol langkane. Kui isih nol nganti 200 berarti. Nah, nganti 200. Dah. Kui piro agak swidak kui. Terus Le. Nah, nganti 200 kui agak 1 selawe. Oh, kurang ya wis lah nek asanane wae ya Le ya. Ah. Wis lah 173 lik itu harusnya 200 gram ya tapi adanya segitu ya udahlah cukup. Nah, ini cukup. Nah, cukup lah lebok kene wae lebok ke baskom. Nah, kita masukkan ke baskom tepung tapioka yang barusan ditimbang. Ini beratnya 175 harusnya 200 gram ya lik ya. Lik piano topi tinggo dhisik lik. Men ayu nganggo topi jelek. Lah ora siki sayu. Oh, urung oh, ulung ayu. Nek nganggo iki tambah ayu. Nah, iya, ini topi yang biasa saya pakai. Ih, cantik loh. Ya, ngejal. Putune wadon pe kalah. Iki engko 1 selawe. Wis nang kono wae lek Tira. Nah, dan nol sekarang masukkan. Nah, itu sebanyak 100 selawe ya. Pakai 87. Terus tekan 1 selawe. Wis, wis kakehen kuwi. 138 ya ora apa-apa lah nek karo lek Tira. Ora apa-apa kok lek nek karo lek Tira ngono. Aku ora kesuh ora. Mun nek kesuh sambat anu nyeluki bapak mbok nilik Tira anu wis ora ono wonge. Kok saya susah. Dah. Wis to Le. Alah karo batir. Ya mulane karo batir aja hitung-hitungan banget. Wis. Dah masuk ya itu ya. Tepung tapioka sama tepung beras dicampur. Ki Le santen karo peso opo nang kono ono peso. Ki santen nih. Nah. Ini mohon maaf ya Lik ya kalau gambarnya giol kanan giol kiri soalnya ini nggak bisa diulang-ulang nggak video nek sekali harus jadi karena princess kan lagi sibuk Maria Mercedes. Ah, hati-hati ala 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 hati-hati nah hati-hati ala jan anak gadis ngiris-ngiris. Nah itu di sini kita menggunakan santan instan yang 65 mili sebanyak 2 bungkus masukkan saja semua wis dipecerot-pecerotkan. Mujane gari digojaki nganggo banyu biasa juga bisa yung. Ya, wis lah. Wis ora kanggo dilena piring bae apa. Ge kan ana lengane melanang kono lek. Wis lah ora papel. Ah, aku terlengok kabeh dadi inilah. Dah sekarang kita lagi mengekek-ekek lagi itu santan yang kedua. Oh, gambare ora keton. Nah. Dah. Terus setelah itu kita akan menambahkan air sebanyak 250 ya kurang lebihnya segelas belimbing lebih sedikit ya Lik ya. Nah, masukkan saja semua itu. Nah.
Ini sebenarnya kita perlu airnya itu sebanyak 500 anu mili ya Lik ya, tapi saya makainya sekitar 250 dulu. Nanti kalau kurang gampang ditambah, yang pasti sih bakal kurang kayane. Dah, gublek-gublek Lik, monggo Lik. Oh iya ping, urung didele uyah ya Lik ya. Aku kelalen. Oh Lik Dira wis ora ngomong meneh. Lik Dira wis sarapan urung toh? Ya Lik. Wis sarapan urung? Apa Lik Dira ngantuk? Ora. Ora kok ora ono suarane? Engko dikira aku sing cerewet ngomong wae, Lik. Anu budek. Budek kan nang kuping. Oh, ngomong kan nganggo lambe tuh nganggo kuping. Ora kowe takon ora krungu mesti. Oh. Ya Lik Dira ngecipris wae ngomong apa ngono kuwi. Wis kan ngecipris, Lik. Ah. Engko ngecipris iki ne ono untune isih. Kan ngeciprise ora nganggo untu. Kuwi anu kok iso copot untune nang apa sih? Nabrak lawang. Orang nganu. Apa ya sih nang apa? Kencana ompong. Kok iso ompong? Orang tahu si kata nek Lik Dira. Ya Lik. Ora. Biasa Lik Dira nyanyi saiki videone kan ono nyanyi-nyanyi ne Lik. Cepat Lik, nyanyi siji wae. Kan sekolah nang anu Bu Guru TK diwarai nyanyi. Iya, tapi kenang apa? Isin ya arep nyanyi ya. Ora tayen. Hah? Ora tayen. Iso lah. Ora, ujian ora tayen. Tapi dhisik Pak gurune le marahi lagu apa njajal? Suluku-suluku batok. Cepet. Ora sekolah ku biyen. Mulane sesuk Senin sekolah. Sesuk. Saiki nyanyi suluku-suluku batok dhisik ya, Jal. Ayo cantik cepet. Le. Iya. Suluku-suluku batok. Wis diwakili kowe ya. Ayo betong kok sing oleh biji aku. Iki dicemplungi apa men? Oh, kuwi anu gula pasir urung, Lik. Gula pasir ilmune kira-kira wae lah. Kuwi artine digojake nganggo apa? Ora usah lah, ora usah gojake, ora apa-apa lah deleke kene meneh. Nah, wis ngono kuwi. Terus saiki iki urung diuripke meneh. Nah, diuripke. Kuwi 200 gram. 200 gram. Kuwi pira njajal? Ayo. 27 kan. Hah? Papat pitu. Wih, ha. Wih. Ki pira? Pitu loro. Oh, pitu loro. Wih. Ketoke akeh ya, Lik, ya. Wis lah kuwi kita pakainya 106 aja gram, Lik. Kalau gula banyak kayak ilmune seterah ya. Dah, wis lah. Kene selera. Selera. Karena kan kita golongan udah manis ya, Lik Dira ya. Jadi ora perlu nganggo iku akeh. Dah, barusan udah dimasukkan itu gula pasirnya, kita ublek-ublek dulu. Nah. Weh, kita ublek-ublek. Nah, diublek-ublek. Kuwi wis cukup ae ya, Lik, kurang encer ora, Lik? Rupane. Oh iya, yo wagine mrene yo. Yo mrene yo. Kok ono pecahan kan. Tuku apa kuwi nang pasar? Nang pasar nang warung. Mau beli kapan? Udah bisa bulan. Lah, agek masuk geng ninggal kan aku wis nang omah. Lah aku nang perlu. Lah wong iki wagi nomor ta mrene. Mau sapa? Ana jerah kek gawe video ayo. Iki wagi nem mlebu gawe video. Engko tak nae oleh-oleh cepet. Iyalah. Iya. Kuwi aku. Orang waduk kuwi agek gawe panganan pokoke. Iya kuwi doblok-doblok. Nah, gawe opo kan kuwi pangan. Kaya kene. Yo iki enak yo. Yo lah. Enak pokoke. Enak. Kaya ini sapa dhisik. Ulane. Oke. Iki wagi nang dipasangi ki dhisik. Wis meneng, wis ora astagfirullah pokoke ngene iki meneng wae ya. Nih. Nah, dipasangi ngene iki aku rasa nganggo swara wis. Nah. Nah. Dadi kayak kuwi ngene iki ora nganggo. Ya. Wis, wis nak ya urung dene urung dene anu iya. Masuk angin. Udah biar perokan ora sida sidane mau. Oke, tambahkan garam sedikit. Nggih, wis tambah ya sedikit. Nah. Pi. Wis lah, Mbok. Wis ora brindil-brindil iki kan. Ora lah wis ora brindil-brindil ora lah yo yo. Wis api. Yo meh. Gelem iki. Rokok wae mantan rene iki mantan rene yo. Kan gambar ketok nang kamera. Aduh. Sesuk kan
Pak Gino iso salam-salam ke sapa meneh. Waduh. Nah, wis langsung ngono. Heeh, wis lenggah, lenggah. Medang-medang. Ah, medang-medang. Eh, Pak Gino arep medan ora? Iso ora sih? Ora aku ora. Ora ngopi-ngopi. Ora, ora legi ora awan. Kayak aku gak jajanan, iwa Gino arep. Ya arep jajanan. Arep jajanan to. Ngrenang, ora yo ora edo ya. Enak. Panganane santen enak yo. Nek yo mbok. Tapi talas nih wah, gimana gak sih? Ini kan talasnya jero nih. Tapi talas gini, kiu tuh talas. Disipi-disip nyejar yuk. Enak. Wah, lompuk. Enak. Di sora. Eh, alah orang kongang. Alamit-amit. Abras pernah. Ini sekon dugur dari miris gini kiu. Kepenak lho. Roti tau. Aku orang ngerti, tapi ada jero nih. Ada isian nih kubi. Untuk orang Indonesia tapi dicampur itu ya bisa kalau kalau sih yang lebih ya lebih banget Kok jadi kulit oh ini anu jadi dintek ini orang senang ya senang kok enak ini kulit kelekan kelekan ini panganan itu Malaysia kuih waku iya gawe Malaysia kuih itu Indonesia itu ini terus dipisah sedikit anu kulit tira dipisah pengmangkok nih sedap. Nah, ini wedang bening kuwi. Mah. Jupuk 5 piron, Mbok. Jupuk 10 sendok kuwi lah, Mbok. Itu kemudian sebagian dipindahkan ke mangkok ya, Lik ya. Kalau Lik di rumah punya pewarna, ini ditambahkan pewarna putih. Papat. Saya seru Lik, ini ngitung Lik. Ya, ikon doa. Walu, songo, 10. Nah, pilih kira pinter sih so. Kalau diwakilin bareng sekolah, ya makanya disamper, ya yuk. Ya. Pilih kira samper. Pilih kira agak boleh pucang. Diwakilin beli pucang ora. Iyalah. Beli pucang di jalur rawleh. Beli pucang di jalur rawleh. Tapi sih, besok kau ikin entah ni kayak mundur matang. Karena kayak dari mundur buk biu. Waduh, lek didang meneh. Iya, terus dibleku-blek kayak didang. Iya. Iki dira wis di wis di anu apa jenenge? Didang, tang didang. Sekarang tinggal dihancurkan aja. Ki digeser baik. Nah, Dicek yo kok nek nganggo muntu wae lah. Nek arep nganggo muntu wae. Yo iya. Kepenak nganggo muntu ya. Coba ke piringnya kurang gede lah. Iya, engko tak goleke muntu. Muntu kayu ono ku. Nanti kayu, nah, pun mangga nih kini muntune, mana? Dilebule. Wih jajal yang mulak. Wih karo gade-gade yuk untune yuk. Wih jajal yuk. Wih kesuk karo sapa kini jajal mbok kuyuk. Wih karo gade-gade kini jajal. Oh alah. Mau serang di untuk apa? Anu apa kurang gede mbak wadah yuk mbak? Lah no. Nanggung. Nah, wih nganti. Tapi orang atas nek lek wilek empuk empuk ya oh biar ngundul gratisan di naik wong telok ya bu ya pas bus pas pakul puyo iya ya, tapi saya orang babi meneh kan ya nang rak punan rak hilang meneh kan hilang kok ngerti hilang kok ngerti ngerti tekon meneh babi ya, ini ya bunyi ngene kang wijes menane kan tak ya budin budin ngon iya kan agek aku sing ngarai mah njupuk rendeng itu ya apa mbak kanu babone cara bocah sih mlebu sumure jenate kaki bini oh korteng munggah oh ana mati nang sumur babine kecemplung sumur heeh mambu sing gedhe mambu berarti babone genah mambu jemenge najak tini ora gelem lek sidane mbok ajak sapa nggawa batrek kali dene celeng ya aman. Oh iya. Weruh nang jero sumur. Kene tirah mangga wis adem. Ini setelah dingin langsung dicampurkan ke dalam sini ya Lik ya. Oh lho lho. Alonan lho. Kok nyetetek ya, Mbah? Eh? Menot jo ulet, Mbah. Nah, selanjutnya itu diublek-ublek ya. Nah, angin ora, Lik? Orang ora ngelora ya. Nah, nek kesel ngomong, Lik. Aja kan bosan dhewe. Belah mangguin, nah mangguin, blok-blok, nah,
iki wagi nang mlebok-mlebok iki wae yo. Nah, mangga-mangga. Tuh lebokke se sendok kurang lah yo. Nenggo sarang to. Ah, dah. Tuh. Wis lebokke. Iki nek ora guder yo. Ora yo. Kurang akeh yo. Kurang akeh. Ah, desel kebaki. Yo. Nah, pas kalau satu sendok sayur pas itu kurang sedikit lagi. Nah, kurang sedikit mana yuk? Kurang ketutup kabeh yuk. Nah, wis. Nah, sekarang yuk wakinem lagi memasukkan adonan yang warna putih ke dalam cetakan. Banyaknya adalah satu sendok sayur. Selanjutnya Alik Tira mulai mengukus si panganane ya, yang adonan putih dulu kita kukus selama 5 menitan. Ora cukup yo wong tempate cilik iki pancine. Oh. Nomor 3 7. Nomor 7. 7 iki cek papat. Yo. Iki sik ono meneh ngono berarti ping pindung kok. Nah, wis mulai umuk Mbak ya. Nah, wis umuk. Wis kok boleh. Nah, ini kita kukus dulu. Iya. Kita kukus dulu selama 5 menit. 5 menit. Di karung lengani meneh, Mbak. Karung sitaan liyane. Dan setelah 5 menit kemudian itu adonannya sudah matang. Sekarang akan kita masukkan bis sendok nangkung-nangkung Mas nyebok sendok deh. Nah, sekarang akan kita masukkan adonan. Nah, tak repangi le, aku kan apian. Alon-alon. Nah, tambah maning. Anune udekane kecemplung. Wah, cukup berarti rong sendok ya, Yung. Iya, nopi tole. Iya. Nah, dan wis. Menayu yu lek dirah yu. Iya. Menengan we. Wis sengut wae. Wong prawan kalem. Nah, ngomong lek dirah ngomong koyo nang video ngono kuwi lah. Panas kok koyo dolanan nopo. Wis 4 jam mateng. 20 menit lah yo. 20 oleh. Iya. Piro? 20 menit lagi. 20 menit lagi diapakan? Diangkat. Nah, dah. Sudah 20 menit ini, tuh udah cantik ya. Hasilnya bentar. Nah, nunggu jawab. Nunggu patenan sih ya. Pateni kompor iki sih. Yo, pateni. Ya. Oh, dintasi wae. Oh, iya dintasi male. Capitan mau sing mboke ngomong-ngomong. Nang kono. Ye. Capitan kiye-kiye. Lah iya ku malah pen. Dua daikene men. Men. Lunyu le. Alah, ora iso jupuk nganggo. Ora iso nggih. Oh, capitan iki ora iso. Ora iso. Nah, pateni menuh ya kok anu diangkat nggo tangan wae ora panas. Oh, iso kok iki. Iso yuk. Sudah cepat. Iso, kudu tekan ngisor. Dan untuk adonan yang kedua, ini warnanya hijau ya, dia cuman diberi warna saja yang membedakan dengan yang pertama tadi. Ini kan dhuwure ijo iki lho. Ya mung anane ngono ki yo wis lah. Kan putih mau le. Kurang kebak nu kuwi lek. Heeh, pokoke kebake. Iki kebake engko sing anu balik nang oren meneh wae. Kenal lu, Mbak. Hati-hati, Lek. Nah, heeh. Tuh, cantik diwalik dhisik ya, Lek Tira. Diwalik dhisik kan. Cantik tuh. Wah, hasilnya tuh. Dah. Wah, iya. Iki katanya kepenak, Lek. Iyo nyesal yuk. Nah, dipencet le. Wih, iso nah. Mbak, cantik semua tuh. Ya. Mbak, ini diwale ora, wis. Wis diwale. Lek Tira ki kawit mau. Jumbul-jumbul wae seneng ane jan. Guyung biasa guyung meneh. Wis lah. Malah cepet deh. Mrene awas ke aku sing gatong. Oh, aja prungut-prungut cepet. Eh, harus kemarin ini. Sing ki. Jajan gitu. Jadi, anak ilanang sanu. Di balik 16 terang rapok pula yuk. Nah, kepenak ke malah. Dah, bekan ayu kabeh. Ayu lah, gagah kayu sing gawe lah.
Pun mangga lek dirah ngicipi. Sithik wae yo bar mangan yo lek dirah yo. Yo kuwi kepenak wae kok lek ngiris kok lek njupuk kok ora lek angelmu tak dulangi lek. Oh, saja guyu. Donga dhisik. Rung donga to. Wis. Ah. Wis metu gedhe tanganku dibrakot. Ora lagi kan biasa wae legine ya. Iya, ora lagi banget to. Ora kan. Enak ora? Enak kok. Enak ya? Kenyil-kenyil ya, gurih, gurih banget. Ini kokian santan ora sih? Ora. Ora ya. Ini lengo banget. Lengane sekonggon cangkir. Cangkir itu ya. Oh, bukan karena anune santene. Nah, menurutku kayak kurang legi apa ya, Mbok ya? Mbok mergo aku bar sikatan. Iya. Iya apa? Kurang legi apa mergo aku sikatan? Ora. Yo. Wong saiki kan wong dong ngurangi gula. Tapi kan aku pancen wis manis wonge. Lek dirah manis ora wonge. Tapi sedengan ayu banget lah, kaya bintang ketilem. Kaya bintang ketilem. Kaya sapa ayune? Kaya Dewi Jul. Kok dia dijengkeli? Dijengkeli sapa? Dijengkeli Dewi Jul ora lah. Wis dicus dhisik. Cus apa meneh pesene? Matur nuwun. Sampun mirsani, ngawas ke, kalau ngawas ke kuwi, kotak-kotak kuwi, ngawas ke. Iki nak si nyobi ngejang jamel ini. Nge, Eco boten iku lek. Eco kok. Temenan orang lemboni. Ya cobi nyobi wawan jamel. Nge, engko nek jebule enak aku tambah ayu yo. Ngomongan kuwi cepet. Ya ngatur luwun bay lah. Tambah ayu. Nyobi tambah ayu banget nih, kiompongnya gede. Sluku sluku patok patok ke elain lo cepet nyanyi dhisik. Lah kok yo degleng. Ora ora degleng ora. Lek dirah kan manis wonge. Manis banget kira wiso. Apa? Lirilir opo ame ame belalang kupu-kupu siang makan nasi kalau malam minum susu. Si sumbok kes mati. Nyanyi po ame ame cepet. Lek terus nyanyi pisan bae engko tak opae 10.000. 20.000. Mam. Oh ame ame. Wis cepet nang nyanyi po ame ame lah lek. Lah kayong gegen. Ora, kuwi ngopo dicekel-cekeli ngono kuwi? Wis ora dikresek-resek. Kan urung rampung urung nyanyi lek Tira. Lek. Kok apa Mbak Ati kon nak nyanyi? Iya, ora lek Tira no. Asik. Yuk nyanyi yuk. Sisa tak jak nang pasar anggar gelem nyanyi. Gelem nyanyi ora? Ora. Lah, jangan lek Tira. Nek nang pasare gelem tuku centong. Kan aku pesen aku centong pirang-pirang. Iya centong akeh aku wis akeh centong kuwi. Wis ketemu centonge batal-batal wis. Cus. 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 Ah.